apakah? Bisnis iya, tetap arep tak lanjut. Nah, nyupet nang kawasan nyong urung lu ya bos, jenyong wis muter-muter tapi jenyong sih sepi baik kok. Ya ini terewang. Seger wak. Bisa gue kopi tembe gabe malah tinung. Sabar nyemingin anu kesel karo ngelak nyemingin eh arep gak kabar penting.
wingi nyong mlaku nang pasar ketemu wong loro mencurigakan. Bapak kan karo Boim. Lah terus wonge mlayu.